rasa inggih pun Begawan Bima Suci menika sejatosipun inggih Kang Raka adi kula pun Werkudara. Watmara Sang Arjuna nyesmunira kamanungsan kasrepanting kahing mungsuh niraning kang padha kadang tetelo kaya mangkono malah tiwas kebendrang sing tak upadi uga wis lenggahing kono Kakang Senggono. Inggih, yen kados ngaten monggo tumunten kula dherekaken. Menggotonala Garing Petrulan Bagong lan Kakang Semar supaya tuturi lakuku. Dina iki kepengin bakal ketemu suwanana ngersane Sang Begawan Bima Suci. Oh nggih monggo Den kula dherek lah kok Anoman sing bakal nderekake kowe wis ket mau ta Man? Inggih sampun sawetawis anggen kula nyantrik wonten sanipun Sang Begawan Bima Suci. Oh syukur. Wah lah kok suwe ra ketemu kok kuru awakmu. Inggih priatos. Oh ya syukur. Anoman lho slamet kowe Man. Boten ngira sunggal napa Gelorah Petruk. Oh syukur. Rauman. Anoman kok Rauman. Piye kabare? Inggih sae sehat. Syukur. Awakmu isih kiyeng najan to kowe ya hitungane wis tuwa. Inggih pasripun awis saking kula remen olahraga. Alah iya syukur go wis. Anggih sak kridanipun. Ya syukur. Aku kelingan biyen lehmu peparing mergo aku ya nggone labuh kowe jaman nalika dadi dutane Sri Rama Wijaya nang Alengka aku ya melu kowe ngenehi kenang-kenangan aku kathok. Isih seprene kae. Wih syukur bejo sewu. Kowe dinehi kathok Anoman apa kok? Heeh, aku dinehi kenang-kenangan kathok ning bingung leh ku nganggo. Sebabe bolongane 3. Oh, bolongane 3 sing siji buntut. Heeh, mula tanggo terus bokongku kok isis. Jebul kathoke Anoman ana buntute. Njur rek aku bene pas ngono terus tak walik. Diwalik, sing arep nang mburi-mburi nang ngarep. Njur iso pas demes pokoke. Pas bolongane 3. Oh, nganti kaya apa kowe iki? Kuwi cerita temenan kok sejarah. Ya wis yen kaya mangkono besok ngenteni apa? Tumune aku enggal derekno sowan Sang Begawan Bima Suci. Monggo, Den kula dherekaken.